A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitur Rahim Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bulughul Maram min Ahaditsil Ahkam. Sakmangke wa'an laki tibni sabirah enten sing maca sabirah. Wa'an laki tibni sabirah lan diriwayatake saking sahabat Lakit bin Sabirah radhiyallahu anhu. Niki biasanya dikenal dengan nama Abu Razin Al-Uqaili. Nah niku Abu Razin Al-Uqaili nggih niki Lakit bin Sabirah niki. Pernah kali Kanjeng Nabi niku istrine dikongkon menceraikan. Olahe sing wedok niki duwe lesan sing badhi'ah, sing elek. Nduk ngarepe Kanjeng Nabi niku nyelatu-nyelatu Lakit bin Sabirah niku padahal nduk ngarepe Kanjeng Nabi. Nggih. Kali Kanjeng Nabi dikengken menceraikan, tapi piyambake boten purun. Sebab kula wis kadung duwe anak kali niki, terus niki nggih kali kula mboten diluk pun suwe. Nggih. Bener duwe kekurangan nduk lesan tapi memiliki keistimewaan di sisi yang lain. Menungso niku kan ngoten nggih. Pandang gawene tak-tek misale ana napa-napa niku cekatan. Tapi lesane nggih wonten. Nah niku piyambake ngoten. Terus akhire kali Kanjeng Nabi mboten diperintah malih. Niki Lakit bin Sabirah radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Lakit bin Sabirah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nate sowan nang Kanjeng Nabi kali bojone niku wau. Kanjeng Nabi pas medal ditemoni kali Sayyidah Aisyah. Terus disuguhi makanan. Ketika Kanjeng Nabi datang, Kanjeng Nabi takon nangone Sayyidah Aisyah, wis disuguhi Aisyah? Nggih sampun. Nggih. Apa niku wau disembeleno napa kambing. Disembeleno kambing. Terus Kanjeng Nabi matur nangone Lakit niki, sampean gak usah ngerasa sungkan. Aku mbeleh wedhus iki kan Lakit niki koyok gak enak ngoten nggih. Aku kok koyok ngerepotno Kanjeng Nabi sampai dibeleh-belehno wedhus ngoten. Terus Kanjeng Nabi matur, "Ojo sungkan. Aku duwe wedhus iku kabeh 100. Nek atik manak
tak beleh siji. Jadi Kanjeng Nabi niku niki nek menurut riwayat niki berarti Kanjeng Nabi niku ya stok makanan. Jadi Kanjeng Nabi niku duwe ternak kambing yang jumlahnya niku stabil 100. Jadi nek luwe teko 100 dibeleh. Digawe sapa ae ana tamu ya disuguhno tamu, mboten ana tamu ya dikirim-kirimno nang ngone sahabat sing mboten gadah. Pokok 100 niku nek luwe, manak telu nggih dibeleh telu, manak loro beleh loro, manak siji berarti ana sing dibeleh. Nggih. Nah niku disanjangi ngoten, gak usah sungkan. Aku mbeleh iki wis pancen wedhuse luwe teko 100 tak beleh. Ketepaan sampean mrene, ha iku disuguhi belehane kambing iku mang. Dan Kanjeng Nabi niku pinter nggarai wong cek gak sungkan niku ngoten. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbighil wudu'a wa khallil bainal asabi. Niki masih terkait wudu. Wa baligh fil istinsyaq illa an takuna shaiman. Niki gawe fi'il amar sedaya. Perintah. Asbigh nyempurnakno sira. Al wudu'a ing wudu. Nek wudu sing sempurna, tapi ulama tetep nganggep perintah niki sebagai perintah sunnah. Sing wajib nggih sing pokok-pokok nangone fardhu wudu niku. Sebab kalimat sempurna niku nek sak sunnah-sunnahe pisan. Nggih. Kalimat sempurna niku kalau sekaligus mengerjakan kesunahan-kesunahannya. Padahal jenenge sunnah niku umpama ditinggal ya wudune tetap sawong sunnah. Beda nek fardu. Fardu kalau ditinggal menyebabkan tidak sah wudunya. Sehingga perintah sempurnakan wudu niki nggih perintah yang sifatnya juga sunnah. Artinya sing wajib tetap sing fardu niku mawon. Sing sunnah tetap gak dadi wajib. Gara-gara kalimat asbighil wudu niki terus sing sunnah melok dadi wajib supaya sempurna mboten. Nggih, iku ulama nggih sepakat ngoten. Meskipun perintah, biasanya perintah niku ya dullu alal wujub. Al amru ya dullu alal wujub. Perintah itu indikasi kewajiban. Diperintahno berarti wajib, tapi tidak selalu. Nggih termasuk niki. Wa khallil lan nyela-nyelaono sira bainal asabi'i ing dalem antarane pira-pira driji. Nah nek niki ada yang mewajibkan. Nggih. Mazhab Maliki. Mazhab Maliki niku wajib nek wudu niku wajib gosok, digosok, nggih wajib disela-selai tangan terutama. Karena tangan niki renggang, beda kali kaki. Jari-jari kaki niku ngerenggangnoe gak iso kaya tangan ngeten. Sehingga nek jari-jari kaki niku cara mazhab Maliki dianggap siji. Sehingga gak wajib direnggangno. Tapi nek jari-jari tangan niku gak dianggap siji. Nggih. Tapi nek jari-jari kaki niku dianggap siji sehingga enggak wajib direnggangno. Nggih, karena niku wau nek tangan niku iso. Lah iso ngenten-ngenten kan. Tangan niku lho saged digawe ngenten. Ya, lho. Nek jari kaki jenengan mboten saged. Ya. Jari kaki koyok driji ngenten niki ndak bisa. Niki ditekuk, niki diangkat, ngenten niki ndak bisa. Kalau kaki lho nggih. Kaki ya napa penjajal jenengan. Angkat 2 jari ngenten atau 3 jari ngenten. Jari kaki mboten saged. Karena itu sebabnya mazhab Maliki nganggep niki dadi siji. Nggih, dadi siji. Tapi nek tangan niku dhewe-dhewe sehingga nek dhewe-dhewe ya wajib diselai. Karena mazhab Maliki niku mewajibkan gosok.
Nek wudu wajib digosok. Dadi tangane niki kudu karo banyu mili kali diratakno nduk ngene sekujur kulit niki maksudnya gosok. Termasuk niki sekujur kulit yang ada di sela-sela jari niki. Nah niku karena berangkat dari kewajiban menggosok niku adalku yang kemarin niku. Nah, dalil penguatnya nggih niki wa khallil niki bainal asabi. Cara madzhab Maliki, cara madzhab Syafi'i nyela-nyelai jari nggih tetep sunnah. Sing wajib banyune rata kebaso. Sebab perintahe niku mbaso. Wa baligh lan bangetno utawa nyampekno sira sampai tenggorokan, nyampekno sampai tenggorokan. Atau wa baligh lan bangetno nemen-nemenono sira fil istinsaki. Oh niki istinsak ya. Fil istinsaki ing dalem nyesep sekaligus istinsar. Dadi nek istinsak niku nyesepe, nek kala wingi istinsar ya, istinsar wingi niku nyemprotnoe. Dadi nyesepe sak nyemprotnoe sing banget dihirup terus disemprotno serot supaya bersih irung niku. Dikengken wabaligh niku nggih termasuk keterangan wingi niku panggonane setan nginep nggone khaysum janur hidung niku, nggone setan niku nginep manggon ten mriku nyegat dalan nafase menungso niku. Dalan nafase menungso niku dicegat karo setan supaya nafas yang menjadi sumber utama kehidupan, wong nek gak nafas niku mati. Nek mangan sik iso ditahan. Ya, mangan niku iso dimpet, nek nafas mboten iso dimpet. Lah setan niku nyegat nduk dalane nafas nduk hidung niku, janur hidung. Lah niku banterno supaya bersih setane niku ilang. Sebab setan niku seneng nang ngene sing kotor-kotor. Illa antakuna kejaba yen to ana sapa sira iku iman wong kang poso. Kecuali kalau kamu puasa, ojo banter-banter. Sekedar menghirup angin air itu sampai di janur hidung saja. Sebab nek dibanterno kok mlebu. Nek mlebu batal. Tapi kalau disesep sampai di janur hidung terus disemprotno malih mboten batal wudune meskipun rawan. Mulane kata sing memilih wis nek poso ketika puasa tidak perlu menghirup air lewat hidung sebab rawan. Nggih. Nek berkumur sik purun, soalnya berkumur kontrolnya itu lebih mudah dibandingkan kontrol air di hidung. Mulane nek poso sing hidung niki ditinggal. Tapi nek cara hadis niki umpama gak ditinggal mboten napa-napa, sing ditinggal niku wabalighnya. Banget noe niku ojo. Nggih. Jadi illa antakuna iman niku maknane enten kalih. Tergantung illa itu dijadikan istisna muttasil atau istisna mungkotek. Nek didadekno istisna muttasil berarti pengecualiane niku nek poso ojo dibanterno. Poine nang ngene wabaligh niku. Tapi nek digawe istisna mungkotek ditinggal. Nek poso gak usah nyesep banyu saking irung. Jadi mboten sekedar nek poso ojo dibanterno nyesep banyu nang irung, tapi nek poso gak usah nyesep banyu saking irung niku dimaknani istisnae mungkotek. Pun dari hadis ini kesimpulan hukumnya itu ulama sepakat bahwa menyempurnakan wudhu itu sunnah. Meskipun dalam hadis ini dengan redaksi
perintah fi'il amar. Nggih, ulama sepakat niku. Menyempurnakan wudu niku sunnah. Kalau yang dimaksud sempurna itu adalah fardu plus sunnah. Tapi nek sing dimaksud sempurna itu fardunya, ojo sampai ditinggal sing sempurna fardune. Nek niku nggih sepakat wajib. Karena fardu itu ndak boleh ditinggal. Pun. Yang kedua, kesimpulan hukumnya juga ada khilaf terkait menyela-nyelai jari tangan. Nggih, asobik niki saged tangan, saged sikil. Nggih. Terjadi khilaf. Menurut jumhur ulama selain Malikiyah, selain madzhab Maliki niku menyela-nyelai jari tangan maupun kaki niku sunnah, tidak wajib. Meskipun di hadis niki juga menggunakan redaksi perintah fi'il amar. Tapi menurut madzhab Maliki ditafsil, diperinci. Kalau jari kaki niku sunnah, sama dengan madzhab yang lain. Tapi kalau jari tangan niku wajib madzhab Maliki. Nek jari kaki sunnah, nek jari tangan nyela-nyelai niku lho. Nek jari tangan niku wajib. Karena niku wau madzhab Maliki itu dari awal sudah mewajibkan ketika membasuh itu tangan ikut gosok. Mboten cuma air tok, tapi ada kewajiban tangan niki juga ikut digosokno. Termasuk jari-jari niki. Nggih. Kenapa tangan wajib kaki sunnah? Karena tangan ini dianggap jari-jarinya terpisah. Sementara kaki dianggap jari-jarinya itu menyatu. Sehingga sunnah saja. Rada angel lah nek nyela-nyelai jari kaki niku luwe angel daripada nyela-nyelai jari tangan. Sehingga angel iku iso menurunkan status dari wajib menjadi sunnah. Cara mazhab Maliki pun salah paham. Jadi kudu pas. Muni wajib niku wajib kabeh, napa wajib menurut satu mazhab saja. Sebab niki ngaji niki kudu bahas ngonten. Sebab niki mboten Bulughul Maram niki mboten dalile mazhab Syafi'i tok. Bulughul Maram ini untuk seluruhnya. Mulane mangke nek waktu bahas kunut nggih disebutno hadis cerita nek kunut iku muhdas, kunut iku anyar, kunut iku bid'ah, disebutno. Nggih. Tapi juga disebutno ceritane Kanjeng Nabi kunut sampai sedo, kunut subuh sampai sedo. Nah, ngoten niku kan bingung wong. Ya. Sehingga wong ngaji Bulughul Maram niku nek dheweke gak paham perbedaan-perbedaan mazhab ngoten niku nggih akhire sing cocok karo dheweke dijupuk, sing gak cocok dicepetno ngoten mawon. Mara-mara dilewati ngoten mawon. Mek diwaca tok wis gak dibahas. Polahe gak cocok karo amalane. Dadi nek cerita Kanjeng Nabi kunut subuh sampai sedo hatta faraqat dunya diwaca tok mboten dijelasno dawa-dawa. Tapi begitu bahas kunut iku anyar nak. Tapi niki dawe tabiin nggih. Dawe tabiin kunut iku anyar. Aku salat nduk mburine Abu Bakar, Umar, Utsman. Wo niku dheweke seneng. Langsung dijerok-jerokno dibahas sing dawa. Olahe cocok karo amalane. Lah ngoten niku ndak fair. Dia ndak tahu dengan karakter kitab Bulughul Maram niki. Bulughul Maram niki karakternya ndak begitu. Nggih. Jadi maca kitab niku kudu ngerti apa sing dikarepno karo sing ngarang kitab niki lho. Kitab iki sing dimaksudno iki ya apa? Kok iki disebut, iki disebut, iki disebut. Nah, jadi sing dikarepno kali Ibnu Hajar Al Asqalani ini menampilkan dalil-dalil yang ringkas
terkait dengan hukum-hukum, hukum-hukum yang bisa diterapkan dalam semua mazhab, sehingga nanti ada yang mengambil ini, ada yang mengambil itu. Nah, niku mulane kula ya kudu nerangno ngonten. Kula ndak bisa hanya menerangkan dari sisi mazhab Syafi'i mboten saged. Karena nanti ndak cocok. Sebab engko ana hadis sing karo mazhab Syafi'i niku ndak diambil. Kali mazhab Syafi'i ndak diambil. Sama juga sebaliknya, mazhab yang lain pun juga begitu. Ngonten niku wis biasa. Masalah penafsiran, masalah pemaknaan, masalah khilaf iki sahih apa dhaif. Ya, masalah iki dipakai atau tidak dipakai. Ini dianggap berbenturan dengan hadis yang lain atau tidak. Oh, ini berbenturan. Ada yang enggak berbenturan. Ini loh carane maknani lah, ini gak berbenturan. Ada yang dianggap berbenturan sehingga harus memilih salah satu. Aku miliki, aku miliku. Ya akhirnya dadine beda-beda. Nah niku kali Ibnu Hajar Al Asqalani ditampilkan semua. Meskipun tidak sekomplit dalam Umdatul Ahkam misalnya, kitab hadis hukum yang lebih tebal lagi, yang lebih mencakup lebih banyak lagi. Nek Umdatul Ahkam niku sing ngarang ulamae madzhab Maliki, tapi sama bisa dipakai oleh semua madzhab. Nek niki sing ngarang sajane madzhabe madzhab Syafi'i, Ibnu Hajar Al Asqalani niku madzhabe Syafi'i, tapi beliau di dalam menulis Bulughul Maram ini tidak hanya memilih hadis-hadis yang dipakai oleh madzhab Syafi'i saja. Sakmangke hadis berikutnya. Wa an Utsman, nggih. Nggih, jenengan wa an Utsman. Wa an Utsman radhiyallahu taala anhu, lan diriwayatake saking sahabat Utsman. Niki sami kalih hadis sing diceritakno sahabat Utsman panjang nika nangone murite nika. Nggih. Humron nika lho nggih. Cerita Humron nika lho. Anna Utsman da'a biwadu'in nika. Nah niki termasuk mengambil dari riwayat itu. Tapi ten riwayat niku sing ditampilno wal lafdzul Muslim niku niku tidak mencantumkan yukhallilu lihiyatihi fil wudu. Nggih, Kanjeng Nabi nyela-nyelani jenggote ketika wudu mboten enten. Ten ngene sing wis disampaikno rumiyin niku mboten enten. Nggih. Mboten enten niku. Nah, ndak ada. Hadis nomor pinten niku sing an Humron niku. 30. Hadis ke-30 lah niku. Niku ndak ada, mulane ten mriki ditampilno. Walaupun sama-sama riwayat dari Utsman, tapi niku sing ditampilno kan sing Bukhari Muslim. Nek niki dari Utsman, tapi yang riwayat Imam Tirmidzi, Ibnu Majah, Ibnu Khuzaimah, Hakim. Nah niki hadis yang sekarang sama-sama Utsman. Nggih. Jadi ngonten ulama hadis niku ada yang ketika menampilkan riwayat hadisnya niku teks matan hadisnya niku lengkap, ada yang kurang. Nggih, tergantung rawi-rawi yang beliau ambil sanadnya itu ketika menyampaikan itu bagaimana. Ada yang menyampaikan mendetail, ada yang menyampaikan tidak. Ini ku faktor manusiawi. Nah niki mulane ditampilno malih. Wa an Utsman radhiyallahu taala anhu, diriwayatno saking sahabat Utsman, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sak temene Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yukhallilu nyela-nyelai. Nggih. Sapa Kanjeng Nabi lihiyatahu ing jenggote Kanjeng Nabi. Fil wudu'i ing dalem wudu.
Kanjeng Nabi niku nyela-nyelai jenggot ketika wudu. Lah, nyela-nyelai jenggot bahasa kana yukhallilu niki mazhab Syafi'i menganggap bahwa niki kelebu sunnah. Kelebu sunnah. Ketika niki mazhab Syafi'i, ketika jenggotnya itu tebal, tapi ketika jenggotnya itu tipis, ketika jenggotnya itu tipis, maka nyela-nyelani jenggot niku wajib. Oh niki mboten mazhab Syafi'i tok, jumhur ngoten nggih. Jadi jumhur fuqaha ngoten wis gampang. Mayoritas ulama itu membagi takhlilul lihyah, nyela-nyelani jenggot itu menjadi dua. Bisa sunnah, bisa wajib. Yang wajib itu kalau jenggotnya itu sedikit. Maka ketika membasuh wajah itu tangan harus diarahkan nangone wajah niku. Supaya dipastikan air itu tidak tertahan oleh bulu-bulu atau jenggot niku. Tangane niki melok digerakno. Soalnya kadang-kadang nek enten rambut niku nahan air, sehingga di balik rambut itu kulit yang ada di bawahnya rambut itu tidak terkena air. Mulane diwajibno tangane niku ngenten nek enten bulu-bulu jenggot ngenten niku. Tangane niku waktu karena jenggotnya sedikit. Tapi kalau jenggotnya itu tebal, maka itu sunnah saja. Tidak wajib tangan niki terus nyela-nyelai. Sunnah saja. Kenapa nyela-nyelai jenggot itu sunnah? Sebab jenggot itu sudah termasuk bagian dari wajah. Sehingga ketika wajah itu dibasuh, maka sudah selesai kewajibannya itu. Meskipun tanpa disela-selai. Sela-sela niku kan berarti bagian dalam. Sementara wajah disebut wajah itu bagian luar. Jadi yang disebut wajah itu bagian luar. Lah jenggot niku dianggap bagian dari wajah yang tumbuh di wajah. Sehingga ketika wajah bagian luar itu dibasuh, termasuk jenggot bagian luarnya sudah dianggap cukup terkait kewajiban. Untuk bagian dalam sunnah. Sama seperti bagian dalam hidung, bagian dalam mata, bagian dalam niku sunnah. Sebab definisi wajah itu yang nampak dari luar. Pun dua hadis niku mawon cukup. Nggih, monggo barangkali ada yang ditanyakan. Nggih. Jenggotnya nggih. Lah pertanyaannya ngonten.
Pertanyaannya jenggote Kanjeng Nabi niku termasuk sing tebel apa sing tipis? Ya niku. Nggih. Niku. Apa ketika iku tebel, apa ketika iku tipis? Apa selalu tebel, apa selalu tipis? Lah niku mboten jelas. Nggih. Mulane terus para ulama gawe kriteria dhewe. Nek tebel iku sunnah. Nggih, karena kalau diwajibkan berat. Tapi kalau tipis niku wajib. Karena kalau diwajibkan itu tidak berat. Dan Kanjeng Nabi dalam riwayat ini yukhallilu lihiyatahu. Nah, sehingga niki nek dikatakan wajib bagi jenggot yang tipis. Jadi kalau yukhallilu lihiyatahu ini disebut wajib, maka wajib untuk jenggot yang tipis. Untuk jenggot yang tebal niku sunnah. Jenggotnya Kanjeng Nabi tipis napa tebal mboten iso jawab. Mboten iso jawab. Selalu tebal apa selalu tipis? Pas hadis niki diriwayatno iku pas tebal apa pas tipis? Lah niku mboten enten keterangan. Nggih. Apa polahe tipis terus Kanjeng Nabi nyela-nyelai sehingga nangone hadis sing khumron rumiyin nika gak ana riwayat nyela-nyelai iku karena lagi gak duwe jenggot ya, lagi jenggote tipis atau bagaimana atau memang tetap gak wajib sehingga gak disela-selai walaupun tebel karena sudah cukup dengan basuhan. Nah, segala kemungkinan itu bisa terjadi lah. Ngonten-ngonten itu kan berarti memilih. Fuqaha itu kan dipilih. Iku ngene, iso iki, akhirnya kan milih nih. Nah, seperti itulah kurang lebihnya perjalanan hukum diambil dari sumbernya berupa hadis misalnya dalam kitab Bulughul Maram itu. Niku nggih seperti itu. Mulane kudu legowo dengan banyaknya perbedaan di dalam fikih. Harus legowo. Iya pancen fikih niku kudu beda. Enggak beda itu ndak bisa. Nggih memang beda. Nggih, sampun enten malih. Pun nggih, sampun ditutup. Saya baca di buku Al-Marjan pada saat menceritakan wajah Rasulullah diceritakan ada masih diceritakan goai yang jenggot itu. Nggih, Kanjeng Nabi memiliki jenggot. Bahkan menganjurkan sahabat juga untuk memelihara jenggot supaya berbeda dengan orang-orang Yahudi Madinah yang memiliki kesenangan memelihara brengos, kumis. Lah Kanjeng Nabi kepingin duwe ciri khas wong Islam sing nduk Madinah niku cek gak salah, cek duwe identitas digawe beda. Selalu Kanjeng Nabi niku. Wong Yahudi rambute niku cepak-cepak. Nggih, rambute niku cepak, mboten enten sing gondrong. Kanjeng Nabi senengane rambutnya niku sebau, nisore telinga. Jadi dawahe rambut niku nisore telinga. Nah, kadang sak leher, kadang sampai nemplek bau. Sampai nutupi telinga ngeten, piyakane. Niku demi supaya berbeda. Nggih. Supaya wong Islam iki gak diarani oh niru-niru. Ngoten. Pole wong Yahudi niku nggo jelokan. Nggih. Walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a niku lho. Mboten hatta tadkhula, tapi hatta tattabi'a. Lah supaya gak tattabi'a gawe identitas dhewe. Cek gak diarani manut, niru, mengekor gawe identitas dhewe.
Wong Yahudi senengane gawe klambi kuning-kuning, wong Islam dilarang gawe klambi kuning. Zaman Kanjeng Nabi. Tapi nek zaman samangke yo wong ndi Yahudi sepanjang mboten enten. Jenengan gawe klambi kuning yo gak diarani Yahudi. Jenengan ngingu brengos yo gak ngira diarani Yahudi. Pinggir ndi ana Yahudi brengos enten mriki. Jadi santai mawon. Jadi itu hanya untuk identitas. Nggih. Mboten kok terus tapi ya umpama digawe terus nggih mboten napa-napa. Nggih. Tapi yang jelas itu hanya untuk identitas pembeda dengan orang-orang Yahudi. Sehingga jenengan gak kudu dituntut aku gak duwe jenggot ya berarti gak iso nglakoni sunnah. Bukan sunnah seperti sholat duha, bukan sunnah seperti berpuasa Senin Kemis, mboten. Sunnah di situ dalam artian carane Kanjeng Nabi bermasyarakat karo wong Yahudi itu memilih cara yang selalu kontra. Niku sunnah sing dimaksud niku. Sunnah niku kan secara bahasa artinya thariqah. Niku tadi jenggot sebagai sunnah Rasul itu jenggot sebagai thariqah atau cara Kanjeng Nabi bersikap dengan orang-orang Yahudi, yaitu tampil beda dengan memelihara jenggot karena orang Yahudi senengane memelihara kumis. Lah, tampil beda niki sebagai thariqah. Thariqah niku bahasa lainnya sunnah. Jalur yang dipilih oleh Rasulullah. Mboten kok nek jenggoten berpahala, nek gak jenggoten gak berpahala, mboten ngonten. Nggih. Berpahala atau tidak itu tergantung niatnya. Nek diniati mahabbah nggih dadi pahala. Tapi nek diniati sumbung-sumbungan nggih merasa dirinya paling sunnah sehingga nek ketok wong gak jenggoten niku wah iki anti sunnah, iki gak gelem sunnah, niku malah elek. Nggih. Karena hanya dijadikan sarana kecongkaan. Wong congkak niku dilarang, dijauhi. Lah kok gara-gara jenggot ae dheweke wis congkak. Lah niku salah alamat. Nggih kan? Terus nek nontok koncone gak jenggoten niku merendahkan. Opo gak arep sunnah iki. Gak arep sunnah. Ya, nah niku malah elek karena justru itu yang dilarang. Congkak niku dilarang. Dengan apapun congkak itu dilarang. Jadi nek ngingu jenggot itu sekedar kepingin podo karo Kanjeng Nabi zaman biyen. Sekedar kepingin podo niki mboten elek. Apik. Sekedar kepingin podo karo Kanjeng Nabi zaman biyen. Aku cek podo karo Kanjeng Nabi. Bukan untuk nyaingi Yahudi, karena Yahudi wis gak ono. Sehingga nek nontok ono koncone gak jenggoten yo gak masalah wong gak ono Yahudi. Nggih kan? Karena dulu fungsinya hanya untuk berbeda dengan Yahudi. Nah, tapi kita podo zaman biyen ndak masalah. Nanten nggih, monggo. Nggih. Gini ku aku. Sebab wong Yahudi niku gojlok terus. Kenapa Kanjeng Nabi niku qad nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardoha. Baru setelah 16 bulan niku fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Kanjeng Nabi itu ketika masuk ke Madinah, salat niku menghadap Masjidil Aqsa. Salat Masjidil Aqsa niku sejak di Mekah. Nggih. Jadi dulu Mekah niku baru menjadi kiblat salat umat Islam itu setelah Kanjeng Nabi 16 bulan di Madinah. Jadi 1 tahun lebih. Nggih. Baru kiblat salat niku pindah nangone Mekah. Mulane enten masjid Kiblataini niku karena sebelumnya memang tidak menghadap Mekah. Jadi ada masjid yang dalam satu sholat niku pas sholat duhur dalam riwayat 2 rakaat ngadep Masjidil Haram,
Masjidil Aqsa dulu 2 rakaat, pindah madhep Masjidil Haram. Jadi Kanjeng Nabi toko ngarep pindah toko mburi ngenten, sahabat muter, salatnya berubah arahnya. Karena diperintahkan fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Niku Kanjeng Nabi ndonga niku 16 bulan. Kenapa? Karena wong Yahudi niku ngilok-ngilokno terus. Jare agama dhewe, jare gak niru-niru. Lah kok kiblate padha karo aku. Wonten kan? Padahal Kanjeng Nabi sejak di Mekah niku sereke Kanjeng Nabi niku salat niku ngadepe Ka'bah. Mulane ketika salat di Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku kan di sebelah utara nggih. Masjidil Aqsa niku kan di sebelah utara. Niki Ka'bah, Masjidil Aqsa niku ke utara. Teko Mekah, teko Madinah niku bergeraknya ke utara. Lah, sehingga Kanjeng Nabi niku nek salat nggih, Kanjeng Nabi niku salat niku senengane niku ten ngene sebelahe rukun Yamani niku. Nggih. Sehingga nek salat nduk rukun Yamani niku ngadep ngalor. Mulane rukun Yamani niku termasuk sing kiswahe Ka'bah niku dibolongi. Sebab Kanjeng Nabi sering salat ten mriku. Nggih. Dadi nek teko rukun Yamani niku ngadepe ngalor. Kanjeng Nabi sering salat ten mriku. Kenapa? Sehingga nek ngadep ngalor, yo ngadep Ka'bah, yo ngadep Masjidil Haram. Soalnya nek salate ten mriki membelakangi Ka'bah. Ngoten nggih. Nek salate ten mriki niku berarti ten Hijr Ismail. Nggih, niki Hijr Ismail niki. Nah, Kanjeng Nabi salate ten mriki. Nah, supaya ya bener perintahnya ngadep Masjidil Aqsa. Kiblate semua nabi. Niku salate Masjidil Aqsa, kiblate semua nabi. Tapi Kanjeng Nabi iku sakjane sing pas cara Kanjeng Nabi. Sing pas iku Ka'bah, sebab Ka'bah niku dawuhe Allah, inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bibakkata mubarakan iki. Tempat ibadah yang pertama sadurunge ana Masjidil Aqsa, iku Ka'bah wis ana. Bahkan Ka'bah iki sing gawe Nabi Ibrahim. Ya. Sehingga Kanjeng Nabi niku cocoke ten mriki. Tapi ketika di Mekah, gejolak itu tidak seberapa. Begitu pindah nduk Madinah, gejolak itu tambah nemen soalnya dicampuri gojlokane wong Yahudi. Jare agama anyar, gak padha karo Yahudi. Lah kok kiblate padha? Wonten, sehingga Kanjeng Nabi niku bolak-balik menengadahkan tangan, ya Allah, kiblate mbok dipindah mawon. Salat niki mboten ngadep Masjidil Aqsa, ngadep. Lah niku ngoten niku. Jadi wong Yahudi niku selalu mencari celah untuk menghina, merendahkan, mencemooh orang-orang Islam. Jadi nek wong Islam niru niku kok lho niru ya, lho niru. Ngoten niku. Akhirnya Kanjeng Nabi sering dikenek ngonten, wis aja ditiru. Wong kono jenggoten. Ya apa brengosen jenggoten. Nggih. Wong kono rambutnya cepak, aja cepak. Nek potong aja endek-endek. Ngoten. Dadi Kanjeng Nabi kaya kula jenengan ngenten iki mboten nate, rambutnya niku nggih dawa jenengan ngaji Samail, nggih. Ngaji Samail niku. Samail niku diceritakno rambutnya Kanjeng Nabi niku sampai piyak papat ngenten niki. Nduk ngarepe kuping loro, nduk mburine kuping kalih. Dadi nggih saking dawae rambutnya niku sampai miyak ngenten iki. Dadi saking dawae sak menten lah. Nggih. Demi supaya berbeda dengan, bukan berarti rambut ngenten iki terus rambut Yahudi. Ya ketika itu nek nduk kene nggih mboten enten. Nggih. Di sini ndak ada identifikasi iki ya rambut Yahudi, iki baju Yahudi, iki gaya Yahudi, mboten enten. Nggih. Tapi di sana lah, mungkin nduk Palestina mungkin niku wong Palestina nggih kudu gawe corak sing berbeda dengan wong Yahudi ten mriko supaya ketok beda ngoten niku. Niku ajarane Kanjeng Nabi ngoten. Nek ten mriki nggih mboten. Beda kali sinten wong Islam kabeh. Nah niku seperti itu. Mulane ulama kita niku santai. Mboten sing napa menggebu-gebu di dalam
jenggot. Sebab nek diterusno gak jenggot tok. Nggih, nek diterusno niku mboten jenggot tok, termasuk rambut cepak niku wau. Nggih. Tapi yang tampak sekarang ini berlebihan. Yang tampak sekarang berlebihan. Berlebihannya dalam hal Namanya sekarang ini kan jenggote, nggih niku. Nggih akhire ngonten wau. Sampai enten kalimat ten ngene niki Ibnul Jauzi, kitab Ibnul Jauzi napa namine niku. Dadi sing disampaikan Pak Said Akil niku pancen dawuhe ulama ket biyen niku. Kapan jenggote tambah dawa, akale tambah citik niku ket biyen enten niku. Cuma berhubung sing ngomong Pak Said Akil dadine diantemu tambah dawa jenggot tambah goblok niku lho. Nggih polahe cara pandangnya begitu. Cara pandangnya niku nek ndelok wong gak jenggoten niku dianggap gak gelem sunnah. Padahal bukan begitu. Nggih. Arahnya bukan ke sana. Nggih. Arahnya niku nggih mek itba nang Kanjeng Nabi ngoten mawon. Nggih. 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 Kanjeng Nabi ketika ditanya kenapa Senin Kemis puasa, beliau menjawab nek Senin niku fihi wulidtu. Dina Senin niku aku dilahirno. Sehingga Kanjeng Nabi poso Senin. Lah, kita poso Senin niku nggih niru Kanjeng Nabi poso Senin. Poso Senene kita niku niru Kanjeng Nabi poso Senin. Lalu bagaimana dengan kelahiran kita juga? Nah, nek ndelok alasane Kanjeng Nabi masani dina Senin polahe dilahirno, ya berarti kita iki ya perlu masani dina lahire. Ya, perlu masani dina lahire. Niki dalam rangka bersyukur. Jadi bersyukur dina iki aku dilahirno. Ya. Misalnya koyok kula iku lahire dina Sabtu. Nah, berarti umpama dina Sabtu kula poso, niate poso niku bersyukur nang Gusti Allah iki dina aku dilahirno. Tapi nek ben Sabtu kan kadang abot. Ya, abot wis duwe alat. Nek Kanjeng Nabi mboten abot. Kanjeng Nabi pancen afala akuna abdan syakura. Mosok aku iki gak kepingin dadi kawulane Allah sing syukur. Lahirku Senin ya tak syukuri. Poso dina Senin. Tapi kita kan gak koyok Kanjeng Nabi, sehingga kita niku nek masani ben dina Sabtu niku rasane abot. Justru nek masani dina Senin niku malah enteng, barokahe niru Kanjeng Nabi. Akhire polahe abot kali kiai-kiai Jawa iku ya wis masih gak Sabtu ya wis wetonmu iku Sabtu apa? Sabtu Pon, ya wis ben Sabtu Pon poso. Minimal gak ben Sabtu ya setiap 5 Sabtu sekali, ya 35 hari sekali kan. Ya, ketemu Sabtu ping 5 poso, berarti iku weton. Ngonten niku jangan dilihat wetone, kok ana poso weton niku mosok zaman Kanjeng Nabi ku ana pon wage kliwon. Lah niku mencernae niku lho, gesusu kongslet. Sakjane ngono ya ben Sabtu. Jadi sehingga dikiasno Kanjeng Nabi ben Senin, polahe lahir dina Senin. Nek kita misale lahir Sabtu, ya kudune bersyukur nang Allah setiap Sabtu poso sebagai wujud syukur. Tapi kan abot, wong-wong dikongkon ben Sabtu iku abot. Lah kiai kita niku ya wis nek abot ngene ae lah. Wetonmu Sabtu apa? Sabtu Pon, ya wis iku Sabtu Pon. Sehingga tidak setiap 7 hari sekali, tapi setiap 35 hari sekali. Enten malih sing enggak meni ae nek ulang tahun ae. Akhirnya kan ulang tahunnya setahun sepisan.
Jadi sing dipasani tanggale, malah gak gelem poso, cuma niup lilin tok. Nggih. Lah niku kan nggih niku sakjane wujud syukur. Bancaan pas ulang tahun niku wujud syukur. Nek Kanjeng Nabi wujud syukure gak setahun pisan, setiap Senin. Ulama kita wis nek gak ben Senin ya pas Senin Pon, nek lahirmu dina Senin ya Senin Pon. Nah niku ngoten niku supaya gak ninggalno syukur ngoten lho. Dadi mboten penting pon wage kliwone niku mboten. Cek gak ninggalno nemen-nemen. Oleh wong Jawa niku ana itungan pon wage kliwon legi paing ya wis iku ae dienggo cek gak nemen-nemen, masih gak 7 hari sekali ya 35 hari sekali. Hanya itu saja yang diambil niku. Nek dikiasno niki wau kan dalam rangka syukur kan napa eleke syukur niku nggih. Nek padha karo Kanjeng Nabi bukan sama dalam segi harinya, tapi sama dari segi masani dina lahire. Niki lho nggih. Kan sama niki. Kanjeng Nabi lahire Senin dipasani dina Senin. Alasane Kanjeng Nabi niki lho mboten kok Kanjeng Nabi jenengan napa sih kok poso dina Senin niku? Ya poso Senin niku sunnah. Kalau begitu jawabannya berarti ndak ada selain hari Senin yang sunnah. Tapi karena jawabannya Kanjeng Nabi fihi wulidtu, aku poso Senin niku karena aku dilahirkan di hari Senin. Berarti niki kan dalam rangka bersyukur. Terus dipasani. Berarti masani dina lahir iku sunnah. Walaupun lahirnya gak dina Senin. Nonton lho nggih. Alur nalar fikihnya niku lho ngonten. Nah ngenten iki yo gak iso disalahno. Dene gak gelem poso, yo gak dosa wong pancen gak wajib. Engko aku gak gelem poso, gak ana poso dina Sabtu iku, apa meneh Sabtu Pon. Yo gak keliru yo kan. Nggih, yo gak keliru, tapi nek ana wong masani terus diniati bersyukur karena itu hari dia dilahirkan, apa salahnya? Pokok duduk hari yang diharamkan loh nggih. Mboten bareng pas Idul Fitri, mboten bareng pas Idul Adha, mboten bareng pas Ayyamut Tasyrik. Napa salahe? Wong diniati syukur karena itu hari kelahirannya, sama dengan Kanjeng Nabi syukur karena hari Senin itu kelahirannya terus poso lho kan sami. Niku lho ngoten niku lho. Pokoke mencerna niku sehat nggih insyaallah iso nerima ngoten niku. Nek kesusu gak ono Kanjeng Nabi pon niku ngoten niku ya. Lah syukure Kanjeng Nabi malah poso, syukure awak dhewe mangan-mangan nggih kan. Kan niku umat niki kadang podo-podo syukure tapi carane beda. Syukure Kanjeng Nabi prihatin. Syukure kita malah mayoran. Nggih, niku wonten. Nggih, sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.